Mardika ing tias kamardikan nugroho mewah welasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi kasarira sagung warating dumadi. Mugi rayu ingkang sami pinanggih kalisa ing rubida cinaketaken dhateng ing karayun. Saderengipun adicara beksan kapurwakanan sumangga ing titi kalodhangan siang menika kula ajak sareng-sareng hangaranopada dhateng pepadaning Gusti ingkang murba jagat bilih kawilujengan kabakaswarasan katentreman sumawana karahayun mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula sapanjenengan sami katiti ing titi kalodhangan siang menika masyarakat Desa Ngguwa boten nilaraken adat tradisi tiniranipun nenek moyang kut kula ingkang sampun ngrumi kula sapanjenengan ingkang harupi sedekah bumi ing wekdal siang menika sampun badhe kaleksanan. Ingkang satu dat kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak kami tuwa Desa Ngguwa sak perangkatipun dumateng Bapak RW, Bapak RT, Bapak Linmas, so tokoh agama, tokoh masyarakat, lan sedaya masyarakat Desa Ngguwa ingkang tuhu winantu Basuki saha Karaharjan. Ingkang sewisan kula badhe ngaturaken rerencening adicara langan beksan tayub kangge mangayu bagya sedekah bumi parandining renuncening adicara ing titi kalodhangan siang menika ingkang badhe kalaksanakaken ingkang sepisan nggih menika sungkem dumateng nini danyang kaki danyang nini bumi kaki bumi ingkang mbaureksa cikal bakal wonten ing Desa Ngguwa sampun dipun tindakaken wonten ing dalemipun Bapak kami tuwa sawantawis wekdal wau. Adicara ingkang kaping kalih menika mangke mubeng kaping 3 arahipun kados dening ubenging jam kanthi kairing ungelipun gending eling-eling. Dungkap adicara ingkang katri utawi katiga mangke langen beksan gambyong gendingipun pangkur irama lamba. Dungkap adicara ingkang kacatur utawi ingkang sekawan nggih menika mangke dipun lajengaken slering kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak kami tuwa gendingipun 8-10 polos Pak nggih mboten diunggahke polos 8-10 sigeg rampung. Dungkap adicara kaponca none nggih wiwit utawi ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Bapak kami tuwa gendingipun
Puspawarna sigeg pinarak sawentara mangke pinarakipun ngunjuk tirta wening saking tuk pitu wonten ing Desa Guwa. Sabibaripun sami ngunjuk tirta wening mangke banjur jumeneng gendhingipun Gudril mangke dipun susul kalih panjenenganipun Bapak Ketua RT setunggal ngantos dumugi RT 8. Dungkap adicara mangke mbok menawi sampun dungkap wahyaning tabuh kalih kirang langkungipun mangke dipun lajengaken kondangan. Basa Jawane kuna, basa Jawa kuna Guwa niki kondangan utawi ngepung asahan ngonika masyarakat sami rawuh. Saipun mangke kondangan gendhinge ketawang mangke. Nami mangan sareng-sareng dipun gendhingi ketawang ngoten. Nggih. Makaten roncening adicara kangge mangayu bagya sedekah bumi langen beksan ing wedal siang menika sampun kula aturaken ndungkap titi wahyaning mangsa kala adicara beksan mubeng kaping 3 arah pun jarum jam badhe katindakaken. Nggih nggih gendhingipun eling saking keluarga agung seni beksan Muda Laras dados aura tenenge sing nama aja nang ngarep, umume sing tuwa sing nang ngarep. Nah. Diwatesi saka kono ya Bu ya. Gongso Lokoranta ingkang hambabar agending eling-eling ana gondarum samirana manda kawistara wijiling sekawan seniwati ingkang apiwiti adicara kangge mangayu bagya lang beksan tayu wonten ing dukung sinta ingkang hanawung krida amawir pucuk ing sampurna inggih Sriwati ingkang sampun kondhang kalapa wonten ing Nusantara menika inggih ingkang wonten ing ngajeng panjenenganipun Ibu Mariatun sawantawis wonten ing sakwingkingipun Ibu Mariatun menika inggih Sriwati ingkang
gandes luwes marati yen di sawang saka kaduan katon gawang-gawang yen di sawang saka kecedhakan katos moyo-moyo ingkang apa parap niki dia ayu roro sujina sawetawis wonten ing sakwingkingipun kadhiraken Seniwati ingkang saking tlatah Pati ingkang gandes luwes marati condrone irunge blukang semendek alise nanggal 28 untune wiji kerai timun kok rai bangkeane mawon ndas lampahe kados Sardula lupa napa to werdining Sardula lupa Sardula macan lupa luwi kaya macan luwi boten katalung pendek kawonten ing wingking nggih Seniwati saking laladan Jepara Bumi Kartini menika warnanipun Kartini ning Jepara ingkang apa parap ya ayu Roro Putri dasar wanita gandes luwes demes angudi sarira lamun disawang saka kaduan kaya sang Surya yen disawang saka katedhakan kaya karembulan purnama siji mangkono pangodo swaraning yo kalamun dereng kawula sing lati sampun ndungkap titi wahyane mangsa kala nindaki wajib beksa gending eling-eling sampun titis titetes boten wonten ingkang hanguci wani senajan namung sak gluguting kolang-kaling Seniwati sekawan cacahipun sampun nindakaken adat tradisi ingkang sampun lumampah nunggih dungkap titi wahyaning mangsa kala adicara ingkang kaping katri nunggih beksan gambyong nunggih ing titi kalodhangan siang menika leledhange risang Seniwati yen Cinandra saking Mandrawa lir kadya pangkur Wiramalamba carane
patut lan anak lanang dhewe joy